Ah, soalnya orang ngira neles kok. Soalnya sampe kandele kok tenan. Biar piye? Sik durung. Termasuk itu jenengan mboten campur rata mungkin. iki sampeyan medhuk bagian 6. Oke, iki tak kumpulno akeh ngono iki. Jamu iki lho, nek pengen jamu. Langsung mentahan diuntal. Praktek, teh. tek langsung. Hah? Tuh. Jadi dilat to, Mbak? Ya Allah didilat tenan. Gula kok iku jan. Nah, ini biopres apa yang ngapain dilat? Ngeten niki Pak nggih. Wekdal kula praktekno teng Jambi. Niki medal anune napa niku kenging anune TCD niku. Jamur. Niki medal jamure. Oh, Niki. malah jadi jamur deh. Nggih. Medal jamure kula praktekno teng Jambi niki. Kan kula dengan tenan. Ah, lah Pak, nek nek iki mboten tak nek jadi. napa niku jamur organik niku kata. Iki termasuk kota. Nggih. Kula praktekno kula kan mandhet sing wonten kota. Kula dalam Enggak lokasi gitu ndak paling TCD. kayak apa gitu. Bahane namung kula namung TCD kalih napa niki gula tetes mawon. Tinggi protein. Sangat saya saestu. TCD napa niku apa? Dene diolah, tapi nek Terus dia mau apa, Pak? TCD ki triko dirman niku lho. Jamur matane jamur, Pak. Jamur matane jamur niku. Makan jeruk. Niki Bu. Karo langsung. Nggih niku TCD. Kayak separo sing kene separo. Senengane sapi to iki. Wes, pokok nah. Saurunge iki. Kudu duwe kuwi kan. Kuwi sing utama. Mboten enten M4 to. Mau damel biopres nik mawon. Nggih. Ocok-ocok riyen wis bergawe iki. Kasih berapane? Ya pokoke yo ngono. wis kok buka to, buka kok mbelet. Maksudnya nek ngocok dibuka lho. Mboten semerap lho. Bar dibuka. Ora buka. Kari ngene niku lho, kalih-kalih napa niku? Apa? Botol niku lho. Niki, mboten sing Ageng. obat napa niku? Sing gila niki. Ya, sip. Kimia ta mboten niku? Kimia. Kalium. Kalium cair. Sing niku Kimia. mawon ngoten. Dipetak niku mawon. Sing alit niki. Iya. Ya aku setengah liter, Mang. Ambune kaya bojone Imam Hayati. Bojone Imam Hayati ya. Wes, nyensor neh iki aku video. Ya kudu sabar, Mas. Kaya gepiak jamu iki lho. Jamu kunir. Wong-wong ngelos kok modele. Ning ae ya. Male paring male. Sak liter. Manten iki mboten kangge, Pak niki. Nggih kangge ya. Enak mboten kangge kula beto mantu. Ampun dilapor sak pira-pira ngerti. Kecobaan kok. Oh, bar ngadeni ada kok karaka. Mau wis. Kakak iki botolnya iki bocor. Biopres, Pak. PKPR ini lho. Nembe ngocor lah. Nggih, nembe kalih minggu. Wis. Iya jenengan udah Segel Pak iki Tambahi lerine to, gawa lerine. wis iki. Bahan iki pinak berat. Tapi nek mateng ya. Sabun PKPR. Ben ora kutang. Oh, yuto-yutan boleh. Oh, gampang oh ya. Banyu godhog barang. Masalah ran ditetong. Nggih to, amuan. Masalah ran ditetong. Nggih cara mau ta lho paringi PKPR ya. PKPR. tunggal mawon. Tidak kelemon tanduran. Tukune ya. Iki Sing tetong aku. Mondi. Ana situ wong iki. Dia Mbak R to RT kita. Tengah mawon. Kayak ya tunggu dhewe. Wis Wong ngene. Ndek sapi sitok loro kayak ya.
Mang sepiro. Minimal 1 Upami kenging Wedhus sapi. Iku lho kenging Iya. Rata Bang sing kulon. Sing ono pintar ora pakai. Nggih. kok sedap, Pak. Sedap apa ini? Dari kaya bojone imam kok. Lah ya bojone imam piye gitu. Dari